Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib dunga ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwanika fayakidu laka kaida. Inna syaitana lil insani aduwwum mubin. Ayat 5. Kala ngendika sapa Nabi Yakub. Ae tegese Yakub Nabi Yakub le ngendika li Yusufa maring Nabi Yusuf. Fisiri ing dalem alon-alon utawa ing dalem meneng-meneng. Nyeritake impene terus Nabi Yakub ngundang putrane kene le tak omongi ning sentong kene kok ndak krungu dulur-dulurmu le ngomongi ning sentong. Fisiri, masalah fisiri ing dalam tingkah rahasia aja ngantek dingerteni dulur-dulure. Ayo bapak ngomongi anak men anak-anak liyane ra ngerti ngono kuwi jenengan wis iso ngenta-enta to. Ben anak-anak liyane ra ngerti apa ayo le melu ning gir kali gek engko tak omongi ngono wae kangelan to ngene. Mula le gambarke ya kene le mlebu kene tak omongi terus nang jero nek zaman saiki ya nang jero kamar terus diomongi alon-alon. Ya bunaya hengger anak ingsun. La taksus aja nyeritake sapa sira. Aja ngisahke sapa sira. Ru'yaka ing impenira ngala ikhwanika ing atase sedulur-sedulur ira. Fayakidu mongko bakal padha ngreka sapa dheweke kabeh dulurmu laka keduwe sira kaida kelawan pengreka daya. Ae tegese fayaf alu padha bakal gawe sapa dheweke kabeh dulurmu li
ajli halakika krana arah matira hancurira gawe kaidan ing pangreka daya khafiyan kang samar ngan fahmika saking pahamira la tata sodda kang ora bakal iso neteki sapa sira limudafingatihi keduwe nolak pangreka dayane dulurmu. Ngerti angger inna syaitona sak temene utawi syaiton lil insani keduwe menungsa ae tegese libani adama keduwe tedhak turune Nabi Adam iku ngaduwun mungsuh mubinun kang pertela ae tegese zahirul ngadawati mertelakake permusuhane ngetokke mangkel sengite mula fala yaksur mongko ora bakal ngringkes kosor ora bakal ngringkes fi idlali ikhwanika ing dalem oleh nyasarke dulur-dulurira wa hamlihim lan nggawane utawa mengkune dulur-dulurira ngalal hasadi ing atase hasad. Iki ngendikane Nabi Yakub mula biasa kelase Nabi ngerti sadurunge winarah. Nek jenengan iki sok ngerti ora kok ngerti. Ora ngerti ning sok-sok ngerti nek omong karo merem-merem kae. Lemuni weruh ki bakal ngene wow dukun petek juru bedhek ora kok dukun kethek. Makane Nabi Yakub ngendika karo putrane Nger Yusuf, anakku pokoke impenmu kuwi aja mbok omongne dulur-dulurmu. Aja mbok critakne marang dulur-dulurmu. Pokoke bapak wanti-wanti aja pisan-pisan dulurmu ngerti. Kok nek ngantek ngerti bakal ngreka daya piye carane nggo mateni awakmu, nggo nyilakake awakmu. Gek le ngreka alus lembut. Kowe dhewe ora tek paham nek kuwi pengreka daya tipu dayane kakang-kakangmu ngan fahmika kowe ora do ngertine yo kakang-kakangmu ki pokoke ngejak apik nyenengke kowe. Dek kaya keten niku kowe ora bakal iso ngendhek, ora bakal iso alasan, ora bakal iso endo nggo nolak pengreka dayane kakang-kakangmu ki kowe ora iso nolak karena wangun kae. Ngerti yo ngger seton nggo anak turune Nabi Adam ki mungsuh sing pertela. Nyata-nyata secara transparan terbuka ngetokke le mungsuhi, ngetokke le arep nggeret kacilakane para menungsa. Makane cukup kowe karo bapak wae sing ngerti meneng aja ngantek omong. Kocap iri dengki, kocap mangkel karo merasa iki engko dadi ancaman. Wah, le ngreka le arep usaha nyingkirke ngono wis ora kaya-kaya. Menungsa je cilika kae akale kancil e. Angger ndi maksud ndi sejo ngono kuwi wolak wis. Pasang aksi.
Piye carane supaya kasil mengarep golek cap jempol ndak dina gawake gethuk. Maksude iki cap jempole wong tuane men supaya engko iki warisane tiba dheke sing kok iki arep golek supaya warisan sing dinceng kuwi iki iso tiba ning dheke. Mula terus jedulke pengreka daya gek lembut. Pengreka daya niki lembut, alus jan ra ketara. Padahal aslinya serigala berbulu domba. Wulune wedhus ning asu alas jenenge. Sampeyan ngerti serigala ora? Serigala iki asu alas, ora asu ingon. Ning wulune wedhus, berarti lembut kae. Mengarep nginceng warisan sing nggir-dalan kana. Men supaya sing tuwa sing duwe gelem ngulungke utawa secara hukum perdata niku sah piye carane. Kerep diparani wong tuane kerep parani. Senenge tempe benguk nganggo kandil ya golekke. Kaya jaman simbok kae tempe benguk disengek rak seneng banget simboke. Golekke ya. Yes. Kamu kok golek ya kadi pasar Bantul kono. Tekan ngarepe wong tuane jan alus kae. Teko-teko mijeti pundake. Wah wis pokoke asu alas ki wangun tenan. Pijeti pundake engko pindah nang ngene mbokne, kok mbokne selonjor pijeti sikile. Gaweke wedang, wah wangun kok wis tenan. Pinceng maneh padahal sing ana ning uteke cap jempol. Gek lemah sing ngirindalan kae iso diperdatakan, iso disertifikatkan nggo atas nama dheweke. Ono sing modele rada anu ngono kuwi. Ketoke jak akeh kok. Menyang ora ya iki wae. Nek ngarep ketoke ra wong iki ora dilemah. Tak delok sing ngarep ning ra duwe lemah. Tengah nek iki ketoke tengah. Wih, ana sing modele licik ngono kuwi ana. Maksud ki ana meneh sing tok-toke ngaji. Ngono ya ana. Angger ngaji dina iki nggo klengkeng sak kresek cilik kae. Ya ora omong ming waton centelke montore. Iki ya ming mbangane ra omong aku ya. Ora omong. Ya ana. Bul sing dicenteli montore kleru. Malah sing dicenteli iki montore jejerane kanca ngaji. Kok montor kuwi ana centelan klengkeng sapa ya? Walah ketune pol. Wes kleru.
Wah, wong reka iki pokoke werna-werna. Tapi nek maksud karo tujuane elek niku jelas bahasa formal mengarep jedulke satu bentuk penipuan sing intine arep nyilakake. Lah kuwi nuruti setan. Mbok lembut aluse kaya ngapa, mbok dadak nganggo korban bondo sithik rong ithik, tetep kuwi dadi dosa. Tetep kok ya wong niku ki nuruti setan, nek setan niku nggo menungsa wutuh, mungsuh bebuyutan, mungsuh terang-terangan, ora bakal lega nek ora iso nyilakake. Piye carane ora bakal nyupetke rumus utawa strategi ngono kae. Setan iki ora bakal nyendake strategi, nyendake rumus nggo mlesetke mungsuhe ora bakal. Pokoke nggawe berbagai macam rumus, nggawe berbagai macam strategi-strategi nggo mlesetke, nggo nyilakake menungsa fi itlali ikhwanika. Sing ning jerone iki ora ana liya kejaba mung hasad. Iri dengki lho. Wah sing jenenge penyakit iri, penyakit dengki. Ora mutu kok ya. Dadi intine iki mung iri, engko nek jajal omong mung ngonekke ning ora memberi solusi. Jan ora memberi solusi ra mutu. Misalkan kaya tanggane jenengan iki sengit karo jenengan. Sengit karo jenengan. Karena jenengan iki dibiji elek. Katakan saja jenengan iki dibiji elek karo tanggane jenengan. Kek wonge sengit karo jenengan. Jenengan ngaji ngene iki donekke ngaji barang ki ra isin apa piye? Jajal mang pikir nek omong ngono. Ming paitan sengit terus omong dhek ngonekke jenengan. Kok ngaji barang ki ra isin apa piye? Maksude apa niku? Nek ngono kuwi, nek upamane dheweke iki ngandani sing apik, ngandani piye kuwi iki? Kono biji kita elek terus kita ngaji donekke. Kok ngaji barang ra isin iki? Lah apa ya karepe iki terus kon ra ngaji ngono apa piye? Lah iki ki le ngaji dalam rangka netepi kewajiban, nggo nyuda, nggo busak, nggo nglebur sithik rong isik dosa-dosa sing diduweki sik. Ming teko sampean biji elek terus ana sing utawa sing elek niku nglakoni apik jenengan nek kene niku rak mung butuh hasad ora ngekeki solusi. Ngaji donekke kok dadak ngaji barang ki ra isin apa piye lah karepmu kon piye? Kon ra ngaji. Arep piye wis ngono kuwi lho wong sengit ki. Wong iri dengki iki ora mutu, yakin ora mutu. Do meneng wae iki. Mula-mula ya sak ngeneng kok munine iki ora dipikir to nek muni iki. Kok dadi ming watanmu niki ketok banget. Jedule le ngonekke jedule kalimat le muni niku jebul mengkor didasari saka iri, saka dengki. Ngantek wani ngendas-ndasi Allah kok. Sing disengiti, sing diireni iki sedekah ngono donekke sedekah kae ya mengkor percuma. Lho ora ngendas-ndasi to. Malah kebablasan sedekah kae ora ditampa. Lah apa kowe iki panitiane apa? Ora dadi panitia ngendas-ndasi ternyata nek weruh sing diireni iki saya apik dhek sengit. Intine iki mengiri ngono kuwi nek sing tak sengiti kae kok malah saya apik. Kok malah saiki seneng ngaji, kok malah saiki iki lomo, dhek saya kemropok. Wah, ora mung panas kuwi. Wah, tenan wis. Awong ming lewat sliti ngono wae nang ati mengkap-mengkap. Nang ati deg-degan. Kaya bar ngombe paramek papat.
Wah deg-degan. Wah ya semungsuh wong iri dengki iki ora mutu tenan sih. Tenan. Ya kamangka kadang kala lucune niku lho sing duwe watak iri dengki ngono kuwi malah ya sok ngaji. Ndilan iki ya sok ngaji ming ora ngaji kene kok ya wong iki. Ming paitan ora cocok kuwi. Aku ki sok gagas kok iso ya kok. Dadi kuwi iki piye maksude? Dadi weruh sing diireni nglakoni apik ki anane tetep ming donekke dicacat dan kalimat lengonekke kuwi wis ora kualitas. Lah ngene ku wau kaya jenengan ngaji kamangka ming diireni disengiti donekke. Terus nek ngaji barang ki marai ngopo? Ora wangun to. Kalimate wis kalimat blas ra kualitas. Boncengan ro bojone ya bengok, tok-toke mesra lho. Iki karepe iki kok piye iki karepe piye ra kepeneran. Wah, musuh wong iri jan angel tenan. Tur ya awake dhewe cuek-cuek saja. Sing penting ikhlase ning nglakoni apik ditata, kana iri sak karepmu. Sentani wae rak suwe-suwe merot karo wae ngono kok. Saking ndak dina mangkel kuwi to. Dadi kemropok wah kuwi neng awak wis ra sehat karena atine pendak dina panas, neng pikiran gampang mumet karena ngeceh-ceh pikir, neng ganjaran remuk kabeh sebabe iri niku ngobong amal. Dadi wong iri niku blas ora ana apike, ra nguntungke blas wong iri niku. Ora nguntungke donya akhirat, ora nguntungke lahir batin. Asu alas kuwi mau. Lakuane kuwi. Iki nek kowe gendolan ya padha karo ming gendolan asu alas. Padahal nek Gus Bahak kae ngendika ora ngono kuwi kok ya. Nek jenengan paham nek nggon masalah gendolan Gus Bahak kae ngendika kowe iki ngaji ro sapa? Ngaji ro kae lah sing diji apa? Iki ngoyak sanad jenenge. Dioyak sanate sing diji apa? Ngajine tafsir, sing nafsiri sapa? Lah ngoyake ndono terus. Hati engko ketemu gendolane, sanate munggah akhirnya ketemu gendolanmu ki dudu sing ngaji ki ming jembatan utawa talang. Jembatan sing nyalurke, talang sing gathukke. Mula sanate sing paling pokok iki. Nek YouTube ora ana sanat. Ha iki jenengan sesuk nek ngaji YouTube gendolane YouTube. Karena ora ana sing arep nuntun kok ya nek niki jelas jenengan gampangane ngaji ro kula. Dadi tuntus kula ngaji ro gentone kok ngono. Lah terus kula ditari lah kok ngaji ro kowe ngaji apa? Ngaji tafsir sing nafsiri Imam Nawawi. Wah Imam Nawawi dikathokke niki tafsirmu Imam Nawawi. Nggih, Imam Nawawi biyen kowe ngaji karo sapa? Munggah karo Imam Maliki Mekah kono munggah ketemu akhirnya gendolane jenengan iki sanate gathuk tekan Kanjeng Nabi. Dadi jenengan iki ngaji ngene iki gendolane sanat ora kok ngaji kula lah kula iki mingkur jembatan utawa talang sih kok. Ming gandeng mungsuh wong iri jenengan digegila. Ayo men gila sih. Ngajak ro kae, gek kae ra kena nggo gendolan. Akhirnya yo ming gedlomprong sampean sesuk. Ora ana Gus Bak nerangke jelas sih. Sanate sing paling bagus iki sanate. Sanat itu jalur ilmu sing tok diwi iki saka sapa jalur ilmu. Lah nek nang kene iki kita ming bareng-bareng ngaji kok ya. Kula wis sesuk ditakoni kok. Kowe kok ngaji ngono, ngaji apa? Ngaji tafsir. Ndeke sapa Imam Nawawi Al-Jawi Al-Bantani gathokke tafsir iki ndak mungge.
Lah kowe kok ndek ilmu kaya ngono? Mbiyen ngaji karo sapa? Imam Nawawi ngendika, kula ngaji karo kiai kula, guru kula rika. Dibathukke meneh. Iki santrimu nggih. Lah kowe kok ya pinter ngaji ngono karo Syekh niki, karo ulama niki munggah tekan Kanjeng Nabi. Ngono kaya kok terus gendolan. Ya asline nek jenengan paham lah cetha to nek kaya awake dhewe apa ya awake dhewe pinter ayo bodho to apa aku iso gawe tafsir no wong ora kok aku ki ora gawe tafsir ning maca tafsir njlentrehno tafsir dadi wutuh murni ming dadi jembatan menjembatani kita-kita istilahnya wong mukmin wong muslim sing awam men ngerti tinggalan-tinggalan hadise Kanjeng Nabi men ngerti isine Quran kalame Gusti Allah ngono lho nek jenengan paham makane Kanjeng Nabi iki selalu wanti-wanti nek nggon masalah omongan umzur maqala wala tangzur man qala delok napa omongane aja ndelok sapa sing ngomong jenengan yo ngeyele ra ilok-ilok. Selalu ndelok sapa sing ngomong. Wong ki anggere ngomong dadak ndelok sapa sing ngomong. Wis sethithik rong ithik cilik apa sedengan atine mesti ana watak iri dengki kok ngono. Mesti iri dengki nek yo dadak ndelok kok. Nah, rasah milih-milih mbok sing ngomong eleke kaya ngapa ning aku ora ndelok sapa sing ngomong ning tak rungokke omongane. Lah kok omongane bener. Nek dibalekke ning dalil Qur'ane ana, hadise ana, ya tetep tak engko arep sing ngomong ming wong nyemrimih kae. Men do mikir iri dengki iki dikekuru. Aja dirabok ngono kuwi. Lah iri dengki je malah pendak dina dipyuri. Rabok. Tenan wong iri iki jan sak elek-eleke kahanan sing ngrugekke lahir batin. Lahire iki ora tentrem to wong. Lahire iki sithik-sithik weruh mangkel nesu, weruh mangkel nesu. Batine ya ora tentrem karena ning jero iki kemropok. Ngamal apike jenengan kobong. Pendak dina diobong. Gek karo sing diiren iki kur tenguk rada enceng-encengan ngono wae. Merat. Ya ngopo ngono wae. Ngopo cilik kowe iki kok merat-merat iki? Lha muni ngono to. Mula kok iki ngopo iki? Urip kok rekoso banget rasane iki mesake. Urip kok rekoso banget. Mesake aku mbok urip ki fair rasah piye-piye. Wong pancen urip ki kur kon ngibadah barang sing ana niku tinakdir saka Allah digawe beda derajat tendhek dengan dhuwur kuwi ya sing netepke Gusti Allah ngapa dadak iri dengki apik elek iki wis Gusti Allah. Dadi rasane iki urip ki ngeslo rasah dadak terutama ibu-ibu iki tatanan atine kok ndak gering. Kok gegek krungu kabar liver. Liver ki lara ati, nek cara wong tuwa mbiyen ngarani lara kuning. Iki jenenge lara ati, lara liver. Ternyata penyebab utamane kokean mikirke wong liya terus ning ati gonduk. Wis angger mikirke wong liya atine gonduk jengkel iki rada ndrawasi ketoke wis mulai gejala-gejala liver. Penak sing paling urip ki sayo kowe aku nglakoni ngamal apik jumbuh karo porsi ilmu dan hidupnya masing-masing. Insyaallah engko kabeh nampa derajat kepenak. Cerita nek niku niki sik terus sesuk muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Allah.
do dirahmati Allah, hasil kasembatan panyuwunane dipun cekapi hajat-hajate. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.